Iya. Lainnya itu masih itu. Sarapan. Lek ning jaba kan jelas campur uyuh, campur apa-apa kapore. Ning kene aman. Ya iya. Atau tempe kan? Isik. Gawa ora lek buka e, Cok. Ngerti yo. Yo mili yo lek sing apa yo wedi. Lek cek iso ae. Enak. Tenang. Gue Pariman arep. Ono. Terus bengi bar gue bisa ngono aku tuh bengi yo paling ya. Tapi sedina dadi siji. Cek blon. Mangan ame.